Yo Mas, sedo semati. Iki keripik gedang keripik telo sing ngenteni akeh. Roto. Akeh ya apa-apa. Ayo Pak. Asik asik. Masih bersama Kusumanada campur sari buat supaya keabadikan kan Japa Soting kondang profesional elem bocah lemes semijan kaya utune miji timun Piku dekil Pak. buat spesial untuk Sirat Mojo kemanten kekali Semoga kaya lame wong kang suki rasa sujanan ora liya yen dheweke arep digepeda kuwi tekku aku teke dia cinta aku suka sendiri ayo memuji urip iso kasembatan urip tentrem yen nganti tekan pupute jaman lala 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 oh cinta kayak di surga ya Pak Soting profesional Kusumanada Gaduh Sari City Matur Sibanun yuk moga Pak Basuki melak gaya Pak Basuki khusus spesial kemanten ayalane wong kang suki rasa sujanan ora liya yen dheweke arep digepeda kuwi tekku aku teke dia cinta aku suka dheweke malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri ayo memuji urip bisa kasembatan urip bebrayan yen nganti pupute jaman oh cinta kayak di surga CJ
kang suki rasa sujanan ora liya yen dheweke arep dikepita kuwi tekku aku teke dia cinta aku suka hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri ayo memuji urip bisa kasembatan urip bebrayan nganti tekan pupute jaman lala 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 oh cinta kayak di surga matur sembah nuwun barang monggo klinci ucul mas
mergo aku lagi sing tak tresnani kelinci kucul lumanya kita Surabaya terus nang Bali mangulon ora ketemu terus aku nang Jakarta jebul ora ketemu klinciku ojo beda aku terus bali nang Semarang klinciku wis ono tangga rusak-rusuk keburu nafsu lakasane motamake ragate akeh aku dhewe sing kebante Matur gue sembah manut Jos. Terima kasih banyak.